subscribe, di like, di komen, di share, banyak-banyaknya. Ikuti keseruan nanti ini mau ngapain kemana. Yuk. Iki manten lanang guys. Iki domase. Sobat dulu bar sini. Nah, nanti dilihat ya ning YouTube. Ini channel ini tempat wedding. Salebetipun kursus wonten Wucalan utawi menjadi kemayon dados dalang manten ingkang laris. Mboten awis pendaftaran namung 750.000, SPP-nipun saben bulan kalih atus 1.000 rupiah. Kursus dangunipun 6 bulan lebet dinten Sabtu utawi jam 1 siang ngantos setengah gangsal. di Balirjo guys. Monggo celak mawon menawi tidak datang kelanjungan saking Balirjo kali saking Bapak. Kita mangertos mangke saged medal pangandikan pasar manten panampi pasrah pedar sabdo pambagyo yuwono. Monggo Mbak Tumini Mbak Bilih Gusti Putri Gusti Kakung sampun paripurna anggenipun ngendi busana pun pratitisaken niyos saking pambusanan tumuju sasana pinajang sasana Adi Mulya. Ini Mas Ayu Vita niki diasta wong ayu. Jane lora-lora iki sing mbok luh niki apa to wong ayu? Ya biasa wong sakit hati kok. Wong lara ati kok diluh ning ati Lah piye wong aku disakiti karo tukang ngendang ae lho masamu ki. Si tukang ngendang ki nek loro siji kendang miring siji blimbo. Yo ki anu gentenan. Oh sing sakit loro-lorone menyakitimu. Menyakiti janak. Lah piye wong angger ning mburi ngono wong ketoke nabur tabuk bokonge kancane barang kok. Mulane nek manggon mesti dicedhakne ngono kesting aku. Seto. Bokong kuwi padha karo ombone kulit gendang iki. Lah nyatane iki ya ngono lho kok ya. Mulane aku mesti sakit ngono. Kaya wong Lah piye wong sing ditampung isor sing lara dhuwur e kok. Nek loro iki nek nyuwun bantuan pernapasan ora sak ning rumah sakit sambat tukang kendang lak mesti dibantu. Ala dia malah kemprov promo kabeh malah iso kok kaya disibul ae. Ayo diaturke wong Ayu Vita nderek sliramu lelagone. Ibu sebagai ide lolo tuh. Ditanyakan aja, ditanyakan. Lu kan batas apa dia neng? Waktu ini. Wis dadi lho Mas. Bentar lagi. Oh bentar lagi ya. Sebenarnya Lu ditawak. Kok bile wonten tamu duta. Rasane apa Bu? Halo. Kopi bu. Kok enggak? Terus kata si Tunawanku di mana kok isen awake. Kok isen kok malah kok. Urung dipanen kopi dik. Niki alhalah ojo ngombe kopi enak es wis dong. Sebabe apa nek ngombe kopi kok? Panas wis lho Mas. Lah timbangane kok kopi nyanyet terus ngombe ini panasan. Gusti Putri Gusti Kakung wis paripurna. Lelagone nderek Biasane sliramu. batu ini niku jangguan. Oh iya wis ayo dilanjakne ta. Bolas diteter-teter nih. Ya Kang segar kendang miring.
bapakku Sri Tanjung ana ngendi? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kakang pantes sida paksa bali Tanjung. Lho, Kang Mas. kene-kene Tanjung. Wonten menapa lho Kang Mas? Aja nanti kagete atimu, kakang bali tanpa paring pawarta marang sliramu Tanjung. Wonten menapa lho Kang Mas? Wis sakmestine kebak rasa kangen jroning atiku kepengin ketemu sesandingan karo sliramu Edi Tanjung. Senajan ugi kula ngaten Kang Mas. Kepiye pawartamu Tanjung saksuwene aku ninggalke sliramu? Awatosipun nggih sae-sae kemawon Kang Mas. Kebutuhane para abdi dalem kepatihan wis mbok cukupi kabeh. Sampun sedaya Kang Mas. Ayu tenang kowe Tanjung. Sampun ngaten kula meksa. Tanjung. Kula Kang Mas. Ngerteno gedhe katresnanku mung tak pasrahke kanggo sliramu. Bebasan ana widodari cacah 1000 tumuruna ning alam donya tresna marang pun kakang. Babar pisan katresnanku ora liya yo mung kanggo sliramu. Senajan ugi kula nggih ngaten Kang Mas. Tanjung. Kula Kang Mas. Ngerteno aku ninggalke sliramu. Napa dawuh Kanjeng Sinuwun Silah Hadikrama saperlu padi tumbaling praja wujude emas telung klengkung gumpala telung gelung Tanjung. Negara Sugadana wektu iki nandhang pagebluk bisa sirna usadane mung emas telung klengkung gumpala telung gelung. Leres Kang Mas. Tanjung uga ngertenono Kula Kang. anggonku padi tumbaling praja durung kasil Tanjung. Lho, Kang Mas, dereng kasil kok sampun kondur niku pripun panjenenganiku? Tanjung, Kula Kang Mas. aku ninggalke sliramu tak suwun sliramu bisa ngreksa katresnanku. Ngetenono abdi dalem kepatihan aran Guna Santo nusul anggonku padi tunggaling praja Tanjung. Lho, wonten menapa Kang Mas? Ora jumbuh karo kasunyatane ngature Guna Santo gawe abange kupingku panasing dadaku Tanjung. Wonten menapa lho Kang Mas? Tresna kang tak tandur jroning atimu tuwuh lan ngrembaka. Bareng ngrembaka kowe cidra, kowe tumindak Tanjung. Niku tresna kalian jenengan saestu. Wonten tawongan dia kejadi jenengan saestu Kang Mas. Krakata. Tanjung. Kula Kang Mas. Ayu rupamu mingir-mingir lambemu Tanjung anang. Atimu kebak wisa Tanjung. Kowe gawe wirang pate sida paksa. Tak gadang-gadang kowe bisa dadi tuladha karo wanita ing kepatihan kene ning nyatane. Kowe selingkuh Tanjung. Yo Badarwati. Dawuh Ndara. Tapi anggonmu ngomong Gustimu Putri nganti tumindak sedeng. Ingkang matur sinten to Ndara? Ndara putri niku namung wonten kepatihan mawon kalih kula. Salah sawijining wengi Kanjeng Sinuwun Silah Hadikrama rawuh ing kaputren gambuh katresnane karo Gustimu Putri. Gustimu Putri ngladeni Badarwati. Kek kowe sekongkol karo Gustimu Putri. Mboten Ndara mboten. Kek kowe nampa pesangon saka Gustimu Putri. Mboten. Alah gatekne aku demben ro kali superi kebon-kebonan. Alah. Aku biyo. Tanjung kula tiranya bali wis napa Pak. Aku ora apa. Kabeh penjalukku wis tak turuti Tanjung. Ya Kang Mas. Kula niku tresna kalian jenengan saestu boten wonten Ndara kape kula. Pate kok tape. Oh sebener kape apa pate? Pate. Oh pate. Yudar. Alah lah kula Ndara. Aja belani Gustimu Putri. Kowe Darwati. Kula kan Ndara saestu eman-eman Ndara apa dikepuki to Ndara pateni mawon Ndara. Bapak kepriye to? Tanjung gelem bloko.
kira kali. Saestu Kang Mas. Kula niku tresna kalian sedaya saestu Mas. Tanjung. Kula aturi pun ora kabeh. Lah banget saya. Loro tenan lho, loro tenan lho. Biyune Pak. Bukan kok sisih to lek. Loro kabeh lu. Saestu Kang Mas. Kula niku tresna kalian sedaya boten-boten papangan liya. Tanjung. Yen tetep silak karo tulindakmu ora ono pitolok kang pantes ku berarti tulindakmu Tanjung. Kacobaon capting nyawamu Tanjung. Sisik Bidarwati jenenge ras tau bodi ora? Kresku batekane wangel lho Bu. Bodi. Lah wong kres dien bodi masalah kresnya busing kok piye? Ben rada lunyu jare dia pintar enak nek dien bodi. Wis anu lunyu mlebu Allah, pun kena Bu. Allah lah. Lah kres. Iya. Lah kres buka cuwilik ora dijudus ora yo wik-wik ngeri kok. Ini yang ngadep lagi maksir ngono lho. Ya Allah. Cilik langsung metu lho ki tenan. Ya ban aja cengengesan yo biong ban. Cilik itu tenan. Aku mesti tenanan lho iki biong ban. Iki landep lho, Jero. Karo kuwi ora landep iki. Katanya karo ngene tuh ini gede kowe. Becik kowe mati. Kresnya lo landep iso sancol. Winjuk wak jelek. Ambulane srengetan ngono. Sesuk boleh duit nih. Becik kowe mati. Kang Mas, kula niku tresna dengan saya sebatan mantep lapangan. Lapis mung ing lambi tresna tadi. Aku wis ora sudi. Di garwa. Kula aturi Jero mati. Garwa kowe aku lek becik ke garwa. Urung iki urung. Kresek cetak cekel iki urung. Aku iki wedi tenan iki. Tanjung bakal tak buktene kang dadi aturku Tanjung. Betul. Gustimu putih kang wis didrani katresnan. Sliramu kang bakal dadi gantine Gustimu putri. Kak enak Aja ngurep ya nek telone iki kok bukul. Ora ekonomi mau mati kok ngolah kali nggone. Nggone ora enak. Tanjung. Lu dira muntah saka badamu Tanjung. Biong Bidarwati. Gede Gustimu putri mati Tanjung. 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 Kok malah sik to. Jero tape yang niku kok pengen jero tape kok terus tape dienggo ngrukupi. Lah ngono kok langsung dimuat kok piye? Kok dimuat piye? Piye? Dimuat langsung busuk. Rasane kok kotak kok cakep iki kok. Gusti Allah kakuwon. Tak kirane kesempatan ngomong Membuat piye? Bidarwati ki wae. Oh iso. Ya alhamdulillah. Sobat geden anu Tanjunge Bidarwati. Iya. Jane. Wong enak iki Bidarwati ya. Wis. Sobat gedenan ya. Sing dadi Tanjung Bidarwati. Alah lah kok sakit dadi aku Tanjunge aku ngono ya nek sampean kruduk ngono adilah kok. Lho wis sinden geraga sik. Cuma nek kok MC wong tukang disen lho dindeki, Mas. Didilat boten ngono lho masamu iki. Lewat disengan ngono mau. Sinden geragas. Alhamdulillah niki wau pun Brahmen Sri Tanjung. Niki wau nggih wonten pitutur kagem temanten kekalih. Dalam Brahmen ada sebuah pitutur. Piye pitutore? Mbak manten, Mas manten, pituturi mau Sri Tanjung mau enek maknane. Aja sok gampang percaya omongane tangga nek ro nenek buktine.
Wih bisa ngancur nih rumah tangga. Betul. Tanamkan kepercayaan ya. Biasanya tonggo ki biasanya mesti ngene iki mesti diemperi. Iya kalau enggak ada betul gue sampai itu model kayak nabi. Iya apa itu pronek. Iya kalau anu kalau iso kok tidak betul gue cek ngotong gua. Iso anu dia betul bojone rambutnya dawa. Lah saiki rambutnya abang. Ojo sok gampang percaya ya, Nduk. Sampai ki gibah apa jeglok? Kirek ye. Kok malah jegok jari. Nggih, pokokan saling percaya. Nah, Iya. kalau kerja nih, Ah. Mas manten yang ngono ya. Aja sok dolanan kaya aku ngene iki ya. Wis ra berisiko. Dolanan kayak aku ki sampean kok kena godolane. Nek, gue ngerti wil rasane cover ya. Nggih, alhamdulillah pun dugi dusun Balirejo. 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 Sesarengan Ria sinten? Rahayu wedding saking Saking Setren Bedo. Seliran derekne Iya. alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih. Karya sasine suro kok derekne nek ndi. Nggih, niki wonten Dumas kali Manggala kali pripun niki biasane Balirejo niki dijogetne napa mboten? Boten. Loh. Aja ben joget dhewe lagi dijogetne lah kayak wayang tengul ngono kan. Lah alah. Aku ki membayangkan Daniel nak dirokok lho. Rokok sirahe telu ngene ngono kayak wayang tengul ki. Heeh. Do Mas loro maju, Nduk. Heeh, kecak-kecak ndang rampung ya. Wektune jek enek ya. Dan joget dhewe. Nggih. Kok gibah iki tak cilik. Biasa sing gibahe mbok-mbok lho. Kok iso. Heeh, paring asma sinten, Nduk? Namanya siapa? Nama Soraya, Di Soraya. Daleme? Balirejo, Balirejo sijine Cahayu. Akila, Daleme? Balirejo, Balirejo joget nggih. masih sekolah. Sekolah? Kelas pinten? Kelas 7. Cita-citanya punya cita-cita? Cita-citanya apa? Lagi banci. Malah rapi banci. Lu lah kok mau anak sing gelem ora yo Iya, oke lho. iya alhamdulillah. Jadi, Sampeyan kudu duwe cita-cita. Iya. Sing hidup cita-cita. Cita-citanya apa, Nduk? Puluhan, Wah, kuwi padha karo aku mbiyen nalika isih sekolah ya duwe cita-cita tuh Mini. Cita-citanya apa, Mas? Aku mbiyen nalika isih STM ki cita-cita kepengin dadi pegawai bank. Lulus Alhamdulillah. STM terus kuliah Iya. 4 tahun ngamar ning nggone BRI alhamdulillah diterima. Kantorku Alhamdulillah. ana BRI unit Paron Ngawi. Alhamdulillah. 15 tahun saya mengabdi sebagai pegawai bank BRI. Alhamdulillah. Kenapa, Mas? Kula milih resign Budarwan. Lah napa? Menawi dipirsani pegawai bank niku kan wah, nggih to, Nggih. dandan rapi, Mending. kantoran, Heeh. nggih. Ning bagian kula menika ra diabot kula milih resign. Lah bagian apa, Mas? Bagian ngangsuri. Banget. Oh iki padahal kowe iki yo duwe bank ngene lho, Sul Samsul. Lah aku dia yo duwe cita-cita apa? Polisi. Bayare sasi utuh masamu 15 juta. Aku yo megah prei yo. 15 juta. 15 juta apa aku? Sebab lah kok dadi polisi tidur kok bayaran tenan nabrak inter Pak. Oh iso joget ya ndak? Nggih. Nggih, joget nggih. Joget. Joget napa mboten? Joget napa mboten? Joget ke yo. Manut Manut, nggih. nggih. Lagune manut nggih. Nggih. Yuk, mangga yuk. Manut penek nobri minggu Gua. Ngene iki mateni anu sinjene nek hukumane bae. Aku ket mau ki kudu Tapi ya tadi kok meru terus. oras wong loro ya. Piye? Ya wis kondur wae, kondur. Nah, tiba-tiba omongan, Omongan wis ndang kondur. Mau sakune 50 karo nolak joget karek 10.000. Wis kondur, mantuk. Aku timbangannya mau 10. Timbangannya 10.000 ya manut joget lho. Piye? Arepe piye? Iki joget apa ora? Ayo, Yo. Urung apa-apa wis jaluk duit lho. Wis mulai kondur, wis kondur. Udah mulai nduk wektune wis awan selak dhuwur. Iya, saiki-idik penting rata. Enggak mau pulang. Iya. Maunya iya, ayo. Kita itu lomba pocong. Ya kok joget terus mengke kok nek jam 1 kok tamune mulai.
Dindom. Sing Ayo. manggolo cilik maju. Saya cilik maju gini. Wah. Ya, sini nih. Maju. Heeh, joget nggih. Kok yo milih sing cilik. Gimana? Nggo gebres ora ya ucul. Iya. Lagune napa le? Manut. Oke, monggo pun terus nih, go. Udah bah. Bah, le. Udah bah. Keluhane apa to? Lah iki kita lali mong iso ingat iku dhewe. Ketoke apa gila ya? Iya kita ngerti perawaanmu gila. Ya, joget ya le. Yuk, monggo. Orang. Ya. Bungaku tembus tekan kayangan. Yo. Asik. Suara tangismu. Pokoke goyang lele. Sometil men ya wis le kondur. Iya. Wis sing Jadi penting. aku ki malah Iya. Terus Mbah Yai niki mengke mboten Piye? asang nglangkai beduk. nah, aku yang mengerti. Enak kendang ora ada beduk ini. Lah iya kok nang langkai beduk suwek atoke. Entuk dik 100 lumayan. 1000 ning. Nek nggo tuku es teh. Ya Allah, ya Yuk, Cak. Allah. Gitu Muga-muga lho iki rene iki mbok goleki apa? iya bener. Lah lho kene iki goleki yo duit kok duit kok ya Allah ya Allah. Terus rasane kene iki mbok goleki apa? Iki mbok goleki apa? Muga-muga lek yo bisa kayak bisa rene terus ceblok neng ngono lho. Iya, Ayo, nih, gini, nih. sini. Aku nak yudari ngene iki seneng aku ben-bengi mesti lepe. Halo guys. Halo guys. Ya, ini lagi kerja di sini guys. Nggih, titake apa yu? Ayo Pak Darwanti Karmo kok. Darwanti Karmo, mengke mbok pilih Mersan. Yo, sinden iki masamu. Lah minggu nang omahmu umbah-umbah karo dasteran suwek kabeh. Iku guys, ada umbah-umbah guys. Nah, joget le. Nggih, lagune napa Mas? Arab. Iki kok malah saya kuwirik-irik ya. Mbah, wong kene iki ngerti praupanku kok gila ngono ya. Ya, ya, mangga. Ya, agak ke sini, Mas. Nggih, keluarga sing dereng foto kula aturi foto mangga. Ayo Mas, sini Mas. Di monggo Devita pun lajengaken. Iya. Gendok dina santai Ya. Slope bisa nih, slope Ya. Selopet cepat nih. Selapti sandal gitu Lena. Ya, wis ning kono madepe Jari ele maksudnya disila. urung gantian. Wis ora slonto urusan Ya. jare iki Budarwati. Mundur, madepe ngidul. Madem itu le. Parane ngidul ya, Le. Monggo yo babas. Ya, ya. Loh. Yo. Iso juga. Yo. Dari jari ele Ayo joget. Mano to. Yo. Sakit waktu ini yo. Piye le? Lah wong loro mosok kon reokan yo bingung sinabuh. Dipersani carane Mbak Tumi. Ingat tanah sik. Di- Engko nek di- ayu timbang didilat tenan Lah, guys. dipersani carane Mbak Tumi reokan nggih. Dikai contoh iki Ya. diterokne. Ya, ya, monggo. Yo. Ayo. Was. Yo. Yo. Was. Yo. Was. Lo. Dah. Lo. Juga balik nih
semprot ngono. Wes sudah muncul Mas. Banten ta ya. Saya kakek dadam ini Pak sinten Pak? Bapak Soeb. Pak Soeb ya apa anu kerja ngono apa piye to? Mardika iki mbok yo dilemparni ngono lho Pak. Bareng kula jungkir rasa mak cetuk jare. Waduh. Pak Kep. Wah, Lah kok iso umbel-umbelan karo lempeng. Alhamdulillah ya Allah. Ih, ganteng ini. Mak semua apa-apa lho, Pak. Lah udah ganteng, alah ganteng. Ganteng. Sing di omah iku dolanan. Muso kok yo. Nggih. Napa? Oh, siramu jeblok dhuwitmu, duwite sapa? Wah, ora. Ayo, kene pamit sing di omah. Ayo. Wedale sampun siang. Iya toh. Iso disenggol lek. Ya wis nang kondur wae wis rasah pamit Oh, ya. wis, Timbangane angel-angel. Ya. Nggih, niki wedale sampun siang nggih. Ya. Pun wajib duhur mboten sekeca nak kelantur-lantur. Nggih, mbok bilih wonten lepatin ngapunten niki namung guyon niki mawon. Nggih, cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas seperti di sahur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.